sepur mudhun tawang sari monggo-monggo padha ngumpul barongane wis dimulai monggo numpak sepur bayar setali yen pengen terhibur nanggap barongan kalih aji. Matur nuwun Bu Sinden. Sami-sami Mak Cange. Ya itu ngandung belum. Semangat coy, semangat. Ini Nduk, iki mau bendaramu wis tumandang karya saiki awake dhewe ganti suka parisuka. Iya, Mbak. Iki sing tandeni, Mbak. Bar iki engko hadutane apa, Mbak? Iya, aku bariki mari iki diaturi tari sintren, Nduk. Oh, tari sintren ya. Sing nari engko sapa, Mbak? Iki sing nari ketoke ya cah lanang iki, tapi setengah kopling ketoke, Nduk. Lho. Piye le, Mbak? Wis ya, lanang kok setengah kopling itu tegese piye, Mbak? Iya, lho kae le bocah, lho. Iki le bocah, lho. Iki lak lanang wae. Tapi setengah kopling ini. Oh iya iya. Ya ngene iki tapi sak durunge ngene ya Nduk ya. Mangertenono ya Nduk. Iki mau sing dibuat gendul dewan. Putri Semoto Mayine Bapak Jumadi karo Ibu Masih. Karo komine Bocah Sukerto kuwi miturut paugeran Jawa kuwi ana 8 werna lho. Kok akeh temen ya, Mbok. Siji kuwi anak siji lanang utawa anak siji-sijine wadon. Kuwi diarani untang-anting utawa unting-unting. Oh, ngono ya. Lah anak lanang loro utawa wadon loro, Mbak. Kuwi kudune ya diruwat lho. Mergo kuwi kalebu bocah Sukerto ngono lho. Nah, nek anak loro lanang kabeh kuwi mau kan diarani uger-uger lawang. Dene anak wadon loro kuwi kasebut kembang sepasang. Kuwi kudu diruwat lho ya. Kok ben
pencake Galyadi berpayu. Wis mbok iki promosi lho. Iya, ya ngono ya kena lho. Dene yen ana anak lanang telu, lanang kabeh mau diarani cukil dolit lho. Dene nek telu wadon kabeh diarani gotong mayit. Aja medeni wong, Mbok. Jenenge kok medeni ya. Lah mbok kuwi wis ana ket mbiyen sing jenenge kuwi wong-wong mbiyen lho. Dene nek anak lanang papat kuwi diarani sarombo. Yen wadon papat diarani sarimpi. Kuwi yo kudu diluwat yo mbok yo. Ya kudune ngono lho lah. Sing angka 5 kuwi anak 5 lanang kabeh mau disebut apa diarani Pandhawa. Dene yen anak 5 wadon kabeh diarani Pendawi utawa Pancagati. Oke mbok yo. Lagi udah. Lah iki nduk sing ora kalah penting. Sendang kapit pancuran karo pancuran kapit sendang. Kuwi kudu diluwat yo mbok yo. Ya wis ngene nduk. Ayo ndang diaturi wae. Ayo coy menyis munggah sasana tari sintren sik. Jenengmu sapa to? Ayo Mas operator sampun siap. Sampun koordinasi karo Mas operator maupun Mas tari sintren Mas. Sampun. Ayo persiapan nih. Ayo kadang pengawet. Monggo.
Ini sih kenalan sih, ada dulu kenalan sih. Ini kalau kenal belum. Namanya sinten? Nyis. Nyis, ini Mbak apa Mas? Mbak delok sih Mbak tenang. Mbak niki lah, niki kakung iki. Kenalan coba nami kula jenenge sapa? Jenenge. Nyis. Jenenge asline. Jenenge asline sapa? Iki mau ini jenenge dibacani kok. Nyis. Niatan Bapak Ibu niki kalau di nopo wajah Bapak Ibu nek kagungan putra wajah kabisan nopo kula nari nopo ngobrol gabung wae kita kesane rezeki ngiri kabupaten Solo. Sik kata pimpinan jenenge lho. Nyis. Wis matur nuwun ya Mas ya. Nek ana semangat kurang semangat latihan ini semangat kok. Monggo ya. Yuk, hari ini ayo gendut Tina kita buku ini. Nanti buka dulu. Mas operator tari butuh jalan yuk. Sampun siap. Yuk. Yuk.
kian kendel. Kayak ngatur kenalan dulu baik dulu nyanyi dulu. Oke, namanya sinten? Vina. Ya, matur masa sih demo sebenarnya ini Vina dari Mimpi Tarjo kelas kita kelas putri ini sinten bapak sini bapak putra ini sinten Bapak Sus Ibu Ati. bapak Sus Ibu Ati latihan kita lagi dulu ayo kalau balik kita tembak saya besok kan ditinggali penang nih Jakarta besok balik tinggal mati bapak presiden saya perlu Mbak Vina jadi bapaknya sih gini dan ini belum tidur ini tidur ini gitu dan ini sebelah budi etan itu di etan itu kurang mati langsung di etan suke etan di etan ini di apa dia sih betelu Jejere. Dan mau kok aku gak perlu ambil kan yuk Ayo lah. Bapak Asus dalam ini apa nih taman apa nih masjid ini putra nih Bapak Sus asli ini dulu Bapak Sus Pak Sus ini enggak Sus badan ini dulu di semangat ya semangat ya kalau mereka nera awake dhewe sapa meneh timbangannya bedino bumbu kalau begini keringat seneng isi itu bayaran nggak tahu ya matur Pak Jati matur sudah Ibu sama terus nimbali kawula kalian matur ayo sekedar matur presiden ayo John